Mastu silat mewang jagat silan tondo kawisaning bisana sono sinawung lang lopo jinantur tutur katulo bela tetulat meradang parabya winuseta parang mesra getunging papan punika upama upaya papan 1300 sedasa satus boyang aturaken kalih boten kadhi wonten ing dalu menika dene pagyupan jaranan turungga manunggal putra arsa amurwani pagelaran jaranan kinarya buka sidhem permanem bebasan datanono walang alisik rononan datano basa mirono datan lumampah
Abang ngurmati mijile para kasepuhan, para gambuh-gambukan arsa patrap sesaji. Kunjo atur bekti dumateng Gusti Kang Maha Lasa. Kinarep ngaturaken panyuwunan mugi-mugi lampahnya pasugatan jaranan manung turangga manunggul putra tansah kalis ing rubida lir ing sambe kala. Para gambuarsa sumungkem pangestu padha dumateng para kasepuhan sanggar putra satriya pambuka jagat kinarya nyuwun pangestu. Sasampun prung paripurna nyuwun pangestu dumateng para-para enggal lenggah angajep wonten sawernining patrap sesaji maneka warna ingkang sampun kasamektakaken kinarya sesungguh sesaji dumateng para luhur ing sedya lan jangka saged hangestreni anggenya ngawontenaken pagelaran jaranan turangga manunggal putra. Bapa Sur Arsa nyepeng dupa ratus kabesmi kinarya wujud bekti dumateng Gusti Kang Maha Lasa lumantar para luhur kumelun kelun kukusing dupa ingkang ngambar ing gegana Gandharma sumebar pratandha yen to patrap sesaji wis lumaksana sedaya para kasepuhan ingkang hanyang guyung lenggah kanthi manunggalaken cipta rasa dalah karsa nyawijikaken panyuwunan dumateng Gusti Kang Maha Lasa lumantar para leluhur-leluhur ingkang samangke badhe paring pambiyantu kangge para putra-putra ingkang badhe gelar budaya jaranan putra manunggal putra. Gusti Kang Maha Suci mugi paduka kersa rawuh wonten ing papan iki kinarya mujudaken jangkaning para putra anggenipun badhe gelar budaya Gusti Kang Maha Suci kula nyuwun pangapura dumateng Gusti Kang Maha Suci siralah datolah sipatolah kula sejatining satriya nyuwun wicaksana nyuwun panguwasa kangge tumindahing satriya sejati kawula nyuwun kangge hanyirnakaken tumindak ingkang luput. Duh Gusti Kang Maha Lasa mugi paringa sih wilasa dumateng kawula sedaya para putra saking sanggar turangga manunggal putra ingkang titi wedal menika sampun kepareng mangayu bagya ambal warsa ingkang kaping 17 panyuwunan kawula dumateng para leluhur kawula mugi tansah kersa hangestreni kawula sedaya anggen kawula ngleluri warisan budaya Jawi. Mugi ing dalu menika menapa ingkang kawula sedya lan jangka saged jumbuh kalian karsa dalem Gusti ingkang Maha Suci. Kawula pinaringan kesarasan, pinaringan kawilujengan, pinaringan kabagyan, pinaringan luar saking sedaya sukerta
luar saking sedaya Pancabaya, luar saking sedaya Suker sakit Tugal Boyo, luar saking sedaya Panandang, luar saking sedaya kasangsaran, luar saking sedaya ingkang badhe nyidra kawula sedaya. Duh para leluhur kawula ingkang putra saking Turangga manunggal putra tansah ngantu-antu rawuh panjenengan sedaya angesteni amberkahi anggen kawula badhe ngawontenaken pasugatan ing dalu menika. Sedaya menika kula anjakaken lumantar para leluhur kawula mugi katampi wonten ngesa dalem Gusti ingkang Maha Suci saengga menapa ingkang kula tindakaken menika jumbuluh karyan kersanipun Gusti ingkang Maha Lasa. Rahayu, rahayu, rahayu kanthi basuki. Paripurna para gambuh anggenya patrap sesaji ingkang pangarsa sigra tumuju wonten ing satengahing leladan wonten ing mriku Bapa Surya nganti wujudipun pecut ingkang kinarya buka wiwara mantep bekti kunjuk dumateng Gusti ingkang Maha Lasa nyawang ing gegana sigra kasabetaken ing Bantala ing gegana sampun tumiyung para-para ingkang hangestreni sumilak ing gegana pecut tumiba pindha dek datan kantun para-para ingkang saking kidul Bapa Surya mirsani ing gegana sampun tumiyung pecut kaseblaken ing Bantala pindha bledhek ngaturi rawuh para-para ingkang sampun hangestreni jaranan Turangga manunggal putra ing sisih kulon sampun tumiyung para-para ingkang sampun manglung ing gegana arsa tedhak paring pitulungan saha panyengkuyung dumateng Turangga manunggal putra sigra kaseblaken ing Bantala pecut penjalin tingal sumelet ing Bantala kinarya paripurnaning pambuka wonten sisih ler ugi sampun tumiyung para-para ingkang sampun manglung ing gegana ingkang sampun samengta paring pambanto kinarya pecut penjalin tingal sampun kaseblangking Bantala minangka pakurmatan dumateng para leluhur ingkang samangke badhe nyawiji manunggal kalian para putra Turangga manunggal putra paripurna Bapa Surya Denya nyeblakaken pecut kinarya pratandha bilih buka wiwara
Sure.